Gimana, Bes? Selamat Happy Day. Happy Day ini adalah hari yang sangat bahagia. Mergone untuk icelikan. Oh, ora. Nek sainem ora entuk icelikan, ndak popo. Jomblo ndak laku, ndak masalah. Sing penting kan tetep happy, guys. Happy, Bes. Iya, begitu ya. Aku ini sakjane iki turut berbela sungkawa ya. Tapi ya ora kenal karo Mbak Pai Jemajenun yang dari Kediri yang sakit itu. Saya turut bela sungkawa dan saya turut prihatin bagi Mbak yang TKW Hongkong yang kena penyakit 3 huruf HIV itu. Mbaknya itu identitasnya dirahasiakan, guys. Jadi yo mesake lah kayak gitu karena apa ya ngawur curhatane nang ngene Miss Yuni iku kan dia iku karo mas-mas Indo gonta-ganti karena mas-mas Indo di sini itu jangan dicintai, Bes, jangan dicintai. Mas TKL sing bener-bener iku juga banyak, sing gak bener-bener Mas TKL iku juga jangan protes Mas TKL yo jok protes. Iku juga Anda yakin kalau kamu cintanya satu-satunya di Hongkong Leka. Jangan percaya. Ini Hongkong itu banyak ceweknya daripada cowok Terus Mbak iku curhat. Dia sering juga main sama orang Cina ya, orang Cina. Orang Cina iku ora sunat, Bes. Dalam artian ora sunat itu bukan karena nang agama apa-apa. Karena di pucuk manuke kan terbungkus yang ada helmnya cowok itu. Itu kan ada lehernya itu, ada koyok geretan gitu. Basa Indonesia aku murat marit. Geretan iku biasane iku lek cowok lek enggak sunat, iku di situ kotorannya itu nglumpuk di situ, apalagi uwonge sing enggak bersihan, ya di situ mengendapnya bakteri-bakteri itu cowok. Seperti cewek kalau lek bersihin ndak bersih, ya seperti iku bau juga cowok maupun cewek sing enggak sunat iku sama gitu loh. Cuma dek iku maine ngarep buri ya bolongan ngarep ya bolongan buri wis ngerti dhewe wis ora usah dadak dijelaske engko dadak dijelaske sing komen-komen iku kadang ngadi-ngadi kalau sainem wis mau pembahasan iclik maneh iki ya berarti sainem iku di level yang jomblo di level sing ora menjaga hatinya siapa-siapa karena aku iki gak perlu menjaga hatine sapa-sapa ngono. Lek keluargaku ki ben dijaga hatine dhewe-dhewe bodo amat lah ya. Gitu terus ojo intine ki lek sesuk tak kapan-kapan lah tak wae edukasi tentang ngiclik lebokne silit ya toh, ngiclik dilebokne silit, kamu harus gimana, sterile gimana gitu. Jangan-jangan gue pemain bokep 6. Yo lah kene kene double ganda senengane ngeclek kok Di situ kok enek gel steril, tinggi steril, enek obate, tinggi nyeterilne lubang bayimu lho, bolonganmu ngarep iku, bolongan bayimu iku iki enek gel, enek obate. Saurunge ngiclik iku dipakai dulu. Terus enek gel iku ya. Apa gunane gel? Apa gunane kayakno pelicin, pelumas? Iku ben ndak tersentuhan langsung antara bakterimu kulitmu karo kulitmu iku seumpama nek bakterine iki nggak langsung menyatu gitu loh. Terbungkus oleh geline apa oile kayak gitu loh sebenarnya, Bes. Kok coba penuh ya jamnya. Wis pokoke ngono. Aku lek kon mbahas iki engko tong duwodro tekan dindi ngono. Soale gampang keceplosan aku iki. Terus ya intine ojo main sembarangan. Lek awakmu demen gitik nang silit, di sterilne dhisik ya to. Sterilne piye digodhog soki banyu panas uga lah. Iku enak obate, guys. Orang ngawur anggur mendem terus kawin, mendem kawin masamu kewan apa piye. Ora ngono le tahapane menungso iku enek obate, enek jele, enek ora angger
terus mendem numpak ngono. Mas-mas TKL Indonesia ya sing enek sing nang Hongkong lek kentu ki aja ngawur ngono Mas. Karena aku dhisik sering ya nulungi mas-mas TKL sing sik kaburan-kaburan ngono kuwi. Mbasan entuk paper bar entuk paper luwiar uripe wis setok nang jembatan mongkok wis ora eling aku, ora kenal. Terus lek semua wendem deglek bareng ngono lek kuwentu pre ngawur manuke ora diumbah. Maaf yo, lek protes lek aku liwat ya teguren Mas ya. Lek mendem ya mendem, lek kentu ki ya manuke diumbah, sing ceweke ya diumbah. Wis kena bakteri ngono. Aku ya enggak mentertawakan Mbak sing kena penyakit 3 huruf. Cumane ya wis kabeh mau wis kebacut Mbak. Terus ya kedepannya ya mengobati diri ya. Wis penyakit 3 huruf itu tidak ada renek obate. Cuma saran dari aku jika kamu menonton video aku itu kunyit yang paling tua itu. Kunyit sing paling tuwek kuwi sampean ngonsumsi itu diperes kental-kental iku sama air lemon. Ya wis itu ae nggih iku nggih membersihkan kaya minum susu sing murni. Eneke nang Indonesia lek nang Hongkong susah ya susu murni etawa itu. Ya iku Mbak, ya gimana? Ya harus pulang ke Indonesia saja daripada kosongan di Hongkong Mbak. Ojo kosongan di Hongkong ya Mbak yo. Sing sabar kabeh mau ujian ya lakon urip. Lakon urip adewe digawe lakon koyo ngene ya ditampa. Ya iki lakone uripe awake dhewe gitu loh. Enggak enek sing njaluk adewe ditadirne dadi wong bangsa, dadi wong bejat itu gak enek. Memang urip iki nang donya iki wis koyo wayang. Enek dalange. Jadi kowe minggiro kaya ngopo, lek memang lakonmu iki ditetapne dadi wong durjana ya durjana. Kayak gitu loh Bes ya. Jadi ini ya wis sembuh lah aku dhewe ya ora ngerti. Aku dhewe ya dilakone enggak karu-karuan nih. Tapi aku mencoba selalu melawan arus takdir kehidupan. Tapi yo lek kaya nafsuku sing gede ngene iki wis ora iso wis dincepne nang ragaku terus piye? Isane mek nunggu sampai monopos. Monopos kapan cek suwi, Cuk? Gak ngerti ya.